Sini Gekocapo wis lestantun nggih bical wadya bala ing Pancawati para riwanda ing kapan digani Sang Narpati Jaya Sugriwa. Sini Gekocapo ingkang rikala semana pepanggihan wonten sapereng redi Ketelamaya. Ora kaya Raden Senggana ing pinanggih marang ingkang rayi Bambang Swida alon ririh ya samiya ginem Gandharasa. Rinenggo ing sasana ing margi amemangun ing tyas ing tyasira tanana kang aku jiwa andas Adikku di Yai Suda kula wonten paring adhawuh Raden sing aduh di kowe aja nyebut Raden karo aku. Yen kowe nyebut Raden karo aku mengko pun kakang mundhak kualat ya di. Tata lair pancen kowe kuwi mung putrane emban ya bibi Mban Suareh. Tata lair nanging sejatine kowe traing kusuma rembes sing madu ning Andana Tapa mitur sejarah lan salah-salah. Aku kalau si adiki nunggal Yai, nunggal titisan. Aduh matur suwun. Wis to Yai, marta gagi ngadeka. Pun kakang bakal paring pangandikan marang si adi ingin cetha lan gantar mulih si adi nampa kanthi wergata Yai. Wis to akan dawuh nyebuta karo pun kakang Senggana. Matur suwun kakang Senggana. Geng mulat sang satria utama tonggek pangembating satru sekti
Agung kados pundi Kakang Senggono kersanipun dhateng ing rayi sumurpa ya Yayi mula aduh kowe tak awe aku bakal dikena ngapa kowe tuturi karo lakuku marta gagi matura ing cedha ih rikala semanten kula badhe ngawu Sudarma kula mutrah kalian Kanjeng Ibu ih biyung kula Endang Suwareh parandine Kanjeng Ibu Endang Suwareh malah nganti kula sowan wangsanipun Gusti kula Raden Ayu Hanjani Ibu Paduka Kakang Senggono mengkono sabanjuri kepiye lajeng ngendikanipun Kakang Senggono bidal saking sinep besok kowe bakal tak aturake ngene ya Yayi rikala dina kepungkur aku sinengkakake nggonku bakal dadi kawula kang mulih aku kajen kelingan banjur pun Kakang nyolong wektu nglena marang Paman Sugriwa aku sowan menyang negara Pancawati pinanggih ingkang Sinun Prabu Bathara Rama ing Pancawati malah aku pinaringan dawuh duta menyang negara Ngalengkandiraja lajeng duta menika menggah kersanipun nak yenake garwa dalem ingkang Sinun Prabu Bathara Rama Gustiku Dirtyan Warasinta ing kadusta Prabu Dasa ing Ngaleng sawetara aku bisa teka negara Ngalengkandiraja ngobong negara Ngalengkandiraja wah matur nuwun mung kalih olokane Yayi pun Kakang nalika duta menyang negara Ngalengkandiraja pun Kakang iku krasa panas merga katempuhing Sang Hyang Bagaskara aku tumuli bakal pasuryan dumadi ana kono pasuryan sadurunge aku lumangklung malah aku koyo sinendal jemegur ana jering sendang ora ngira babar pisan metu saka sendang aku wis nggawa wuduting cupu maneh Astagina semedya tak guang nanging Yayi aku nampa pambengoke pukulun Bathara Surya menawa iku kagungane Ibu Anjani kang duk rikala semana kanggo rebutan marang Paman Sugriwa lan Paman Subaliga Kanjeng Ibu Anjani iki wis bali ana tanganku wah matur nuwun Kakang Senggono lajeng kersanipun eloke ya di kok dadi mbiyen wit naga sari kae kuwi papane sendang malih rupa nggonku nemu ya nemokke ketemu karo cupu maneh Astagina parandene saiki sendang kae ora ana banyune mung katon asat mula kanthi iku Yayi sesenono aku Senggono ya kakangmu bakal nyipta tlaga wisa ya sendang rupa kanggo mujudake muji syukur marang Gusti Kang Hakarya Loka kang yektine paring kanugrahan marang aku siji aku pinaringan cupu maneh Astagina loro pun Kakang sinengkake minangka pramugari negara Pancawati matur suwun Kang Mas mung kaelokane Yayi aku bakal neges marang Jawata apa bener sendang kono kuwi ana ngendi banjur banyune menang ngendi papane aku ora lali ana wit nagasari kae ya ngisore kono wae lajeng kersanipun Kang Mas iya Kakang Senggono aku bakal bangunake tapa Yayi wih sakjroning pun Kakang tapa iki mengko jaganen rumeksanen aja nganti ana salah sawijining telik sandi upayaning satu kang hangru beda nggonku tapa wih topoku aku bakal ngudi katemenane nggonku bakal matur marang Gusti Kang Hakarya Loka kang aku ngaturake genging panuwun kanggo njaga kekuatanmu ngopeni lan kowe bakal jaga marang katentremanku nggonku tapa maju ageman cukup maneh Astagina tamparana kula aturaken maturaken Kang Mas Anomang Pracandha Seta Cuca arawun kapimendha
Sanggono danu parawata tunggal bayu manggar moyo manggar moyo iki cupu maneh asta gina iki tak pasrahke marang kowe kanggo njaga kapribadianmu mengko yen nganti anemu bebaya. Wih, matur suwun Kakang Senggono. Ampun kuwatos anggenipun bangunaken teki Kakang Senggono. Nyawa badhe kula jurungaken kangge sabila Kakang Senggono. Prayoga Yai. Lajeng kekiatanipun keginanipun kagem menapa menika kowe bisa ngambah jumantuk. Wah, matur suwun. Wis to Yai, tampanana pun Kakang semedya bangunake tapa ana ngalasene siadi sing waspada ngestaken dawuh amun kuwatos Kakang Senggono. Sing sayo sing rukun katang rayang nyambut gawe lopet kula barne Jana gutang padheludira kang nyembur eka siji diwatak manunggaling rasa gagah arimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padang ngedudurina iku peteng antaka padanging nolong matur suwun aku pinaringan kekuatan mbok menawa lantaran iki bisa mundhak jenengku bisa duwe derajat pangkat kalungguhan mergo kaggo Kakang Senggono ket ginem Gandharasa Sang Bambang Swida gruduking para wadyabala